Sembayangan nyuwun pangayoman dalem Gusti saking pangrimu ing sesakit. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra duwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Yang Rama pangreksaning gesang kawula, puji panuwun konjuk ing paduka krana nugraha pengandel ingkang kaparingaken dhateng kawula krana sih tuntunan dalem dhateng kawula. Mugi mreksanana mawi cahyaning sih dalem sadaya titah dalem ingkang nembe ngalami kaprihatosan amargi katrajang virus corona. Kaayomono saha kaambingono kawula sadaya umating Keuskupan Agung Semarang ugi bangsa Indonesia lan sadaya titah ing donya menika supados enggal uwal saking pagebluk menika. Paringa kasarasan dhateng ingkang sakit amargi virus menika. Paringa katentreman langgeng dhateng ingkang sampun katimbalan ing ngarsa dalem. Karengkuwa jroning asih tresna dalem. Para dokter, perawat, para petugas kesehatan, sanak kadang ingkang rawat, ingkang nandang sakit. Mugi para kadang wau sami tabah lan tatak biyantu sesaminipun. Kajagya para kadang wau dalah keluarganipun amrih tansah bagas waras lan santoso. Katuntuna para pangembating nagari murih saged nemtokaken peputusan ingkang wicaksana. Semanten ugi sadaya tiyang sayuk rukun caos panyengkuyung kangge ngadepi prakawis menika. Katuntuna ugi para pangen kawula amrih saged ngengen umat dalem mawi roing kawicaksanan saha nuntun umat dalem murih sangsaya sumarah dhateng rancangan dalem. Lantaran Gusti Yesus Kristus Pangeran kawula ingkang sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci mengku keprabon sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Santa Maria ibuning pitulungan kawula nyuwun pangestu dalem. Santo Yusuf pangayomaning pasamuan nyuwun pangestu dalem. Malaikat Agung Santo Mikael, Gabriel lan Rafael nyuwun pangestu dalem. Santo Sebastianus nyuwun
pangestu dalem. Santo Roh Kudus nyuwun pangestu dalem. Santo Carolus Borromeus nyuwun pangestu dalem. Santo Antonius Agung nyuwun pangestu dalem. Santo Quirinius nyuwun pangestu dalem. Santo Edmundus nyuwun pangestu dalem. Santo Damianus nyuwun pangestu dalem. Santa Dinda nyuwun pangestu dalem. Santo Eustachius nyuwun pangestu dalem. Sagung para suci pangayom saking sadaya sesakit nyuwun pangestu dalem. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.